ora kaya sombong, pangkat wae iso mleset nek sombong tembune. Jaduk wis apes nek pancen sumbar kelambene. Donya wis entek bergowo. Saya siji golek yang langsung terima. Terus Kok kaya ngono lho. kowe arep marani kae wis ora gitu. Dayamu wis entek diisep dening bumi kang resik iki. Lah jika dari Pulau Gunung Sari maka pripun nek kandidat Wis ngono. Kowe kudu kadik daya tukul meneh. Nek kowe ora iso golek-golek kadik dayamu, kowe ya lawasmu lumpuh ora dene kekuatan kaya ngene. Lah sekok kok dak aku. Lah sing karepmu piye wong sing lunga kowe kok dikakon aku. Pulau kedaku tidak pripun. Ya lah piye nek kowe wis gak duwe kekuatan kowe arep butuh apa? Ya butuh piambel. Lah butuh piye jeneng lek omong. Nek aku bawa kan gak kena. Yo nek jaduk tenang. Yo nek digdaya tenang lah nek kowe njaluk tak menehi. Ngene ya. Lakon kadigdayan kang ragan kang wis lengser saka jiwa ragamu iki bakal balik ning ana lakune ilmu ki sifat wong duwe ning sing abot kuwi lakone amalane biarah lakone ora kuat ya tuwas omong ra ono dayane ya kekuatan kadigdayanmu kang kok kaya ngono iku mau sekti bali sekti atas balungku bali atas, kulitku bali kulit. Sak menika kula manut panjenengan. Nah, nek manut kowe kuat lakoni. Kudu kowe nglakoni tapa krame. Tapa krame disebut Tapa sak tengah-tengahing alam rame iki siji ya. Kowe kudu gelem dono dia. Gelem weweh wong sing nandhang kekurangan. sak dari kula sampe support bono dia harus samane mati. Ping pidune nganggono ati sabar lan panarima. Apa videone sabar. Sabar ya karo nrimo lho, nek sabar Dan sabar itu kula latihan. ping telune jeroning 40 dina. Kowe ora kena careng lan kumpul wong wadon. Ini wis ngabot itu. Ya aku iki kok mikir. Pindah-pindah. Suwene pindah. 40 dina. Waduh, kok dino tak ono so. Ya ora mikul lek. Seminggu pripun Kowe nek ketoke butuh turu ora lah. Nah, bantar-bantar ket mau suwi. kudu penak dino. Pokoke angger dapokan karo Mbah Parji. Seneng karo bojomu kok tentang dolan. Oh, carane. Nek mau dolan turu.